Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula ten mriki. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh. Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare kowe to. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe pisan. Nggih pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? ora reti? rapi Oh rapi untune ya. Oh kuwi ayune goblok banget ya. Kandhane kok ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. Ya, budek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Sing pundi? Nek mboten ngerti engko ditokke Prastiwi wae ya. Mboten. Prastiwi iki sik endi? Glo sik jenenge Prastiwi. Aja Wau ngendikane Rama Camat sing nomor 4 saka wetan. Oh, Niku saking Rama Camat. Ah berarti niki nomor 1, 2, 3, 4. Berarti niki gitu. Senes niku. Sing pundi? Lah putih to. Tambahi 1 5 berarti. Oh 5. Saka sing panjake. Wah, Ah niki. Jiro lupa. Oh, tatin sing dikarepke. iso iki kono wong gesek mulit saka kene iki engko. Anggere hitungan kok dipindah-pindah. Wow niku rak pun ngrasani to Mbak Cange. Nggih to Sindi. Anu Mbak Elisa iki kok rumah saku kok persis bojoku. Niku ngoten niku. Oh, nggih sampean katarak, Pak. Aku yang ngono. Iki arep ana Pak Lurah keserimpet long dress ya iki. Kok sempet long dress kepiye? Ha wong milih-milih ngene iki bahaya. Aku ngerti aten-atene kecile. Wes. Ora ngeker-eker lurae. Ora iki biyen nek saiki ya ora. Ayo saiki mergo wis kena lara gula kuwi dadi wis ra iso apa-apa. Ora nek Mboten kula mboten gula kok. Lara uyah. Ngendelong. Ayo Mbak Tatin, dikersake Pak Camat kuwi lho kon boten jumeneng. Elisa. Oh, Elisa kok Tatin. Nggih, Elisa. Oh, Elisa. Bangane kula engko dianu. Nggih, oh ya ayo Elisa. Elisa. Ya. Wis ladenono kono. Ikhlas. Alhamdulillah. Aku urip Entuk rejeki bengi iki kon ngadeni. Ning sampean mau paling pangandikan lho Pak Lurah. Alhamdulillah Oke. insyaallah Pak. Sindene diken ngencangi bintang tamu mengke pripun tambahane manut. Siap. Sa Ngersake ndika napa? dhewe sa. Nggih. Ya. tenang sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya mbiyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Ha wong elek kok reoni. Oh, alah yo kancane ngerti. Nggih, niki kan napa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu nih gane golek wedine kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Sapa Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula Elisa. Elisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh blaster. Nggih, sing Nggih, kula lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Ada wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku sing tenan? ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa? Sampak Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan ya. Wis karo Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau Duet napa ajeng? Kobrol napa-napa? Kula niku nek duet nggih sago. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang.
halus-halus ke. Ning dhuwur. Meneng wae. Nggih Pak Lurah ning beres ta pun kula unggahke. Pun matur nuwun Pasiana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Ah, kula wingi nggih pun kalih Kidalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Mbak Elisa. Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. Noh, Nek mboten nonton YouTube mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Dadi kemajuan ratine. Ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Endi kuwi telefone YouTube. Wes Android, wes ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih niki. ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare kowe to. Ora donekke ning pancen celukane wedhus ngono. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Rasa lara ati to. Ora rante ati aku. Iya. kan duwe ati wedhus e. Ayo wis tok. Wedhus ya. Apa-apa. Wedhus ati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe pisan. Nggih pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? ora reti? rapi Oh rapi untune ya. Oh kuwi ayune goblok banget ya. Dikandani kok ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. Ya, budek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku, Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa to. Ket mau kok Iya lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah kanca Niku mboten pare. Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelo. Oh itu mulutmu. lambelo ki cingir. Wong tak Nek takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. tegese lambelu. Lambelu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa wedhus. Wedhuse aku. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, Leria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati ceritane. Dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Penjaluke nggih. mayat. Mboten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Oke, siap. Iya. Wong Bang Sula- dibatin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Apa nang kono belajar basa Jawa? Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih geseh saka kene iki. Kancaku karo anak buahku tep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune Ora mulih. eling, ada. Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Kaya ta. Nyuwun ngapunten nggih menika anak. JJ Pak Lurah. Ibune anakku. Gak apa-apa, gak marah wis. Mergo- Karo wong petok ki ra bakal marah. Soale wong edan kuwi bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wae ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tuh anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok.
Isih Kok Pak Lurah yo edan po? Biyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok takon. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tenehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane sih ana kae dinehi bahan karo si Susilo iki ngelek-elek ngono. Lah, ya kok kowe. Nah, aku ora kena apa-apa kok. Oh, ajane iblis kok kowe ya. Aku menyampaikan kok. Sing Berarti sing ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. Aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Lah wis tak nut kok kowe isih nesu. Nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awor para tamu kabeh kok. Ora bayaran muring. Rugi. Keris iki ngenehi sapa? Rugi Pak Siono. Nek kuwi tok kon medun. Pripun ta? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, to? Ndak ucul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya remuni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae nglentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme, ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono iki genah. Oh cethone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge apa? Ana. Oh ya sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi kok iso dawa angger banget tak balik iki hurufe ganti diwalik hurufe ganti ngono sih. canggih temen Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono lho. Ayo no. Wasawenggon kula lono golek isi podang kuning. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo sini Pak Lurah joget sama saya ya. Jangan jauh-jauh. Sing ngetok Jawane wong iso nembang. Engko nek ngetok Sulaswina aku wedi. Ora usah. Wedi ke napa ne? Wedi nek gawa rono. Mboten usah wedi wong elek sampean kok. Oh, nek elek kono wedi gitu. Aku agak pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi yo ngopo nang kono. Ayo sok kaleke debok. Oh kanca ora apa-apa, Kanca. Jan Ning rekoso. kanca iki kualat ya iso. Aku seneng kualat. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mumpung miberonku goleki
Bintang tamu karo klinik dalan. Maksudnya? Udah dihaturkan. Belum ya, kontraknya belum selesai sama kita. Masih lagi? Masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok lejokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek wong Jawa ki golek ilmu seduluran, golek jeneng dhisik jenenge Katut. Ternyata nek Sulawesi golek jenang sikik jenenge Mbuh. Lho, cen bola-bali kowe iki iblis. Apa iblis? Ujug-ujug kok yo iblis ki apa? Sing bener ki Elisa.
kudu golek jeneng sik terus entuk jenang. Nek iso jenang sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya ora iso. Ana jenang kok dadi sego. Ya iso. Nek jenang katul apa ya iso dadi sego? Lho, sego katul. Wah, tobat. So, yes, Iki yes. dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jenang. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Derek. Sing kathah sindane niki tasih kathah. Mboten sing jelas niki kula nyuwun warga Brosot. Oh nggih. Jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Brosot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil Titip dan Mbah, titip menghibur. Mbah. Iki wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. Nggih, Mbak nggih Lurah, Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ning ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Enggak. Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah. Ora sah. Modus. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Mau tak Jenengan duit? kok Nggih, piyayi nggih. nek sae rawuh Duit toh? ibun Api masakan otak. tasih kula badhe pun Sugih sukani. iki, Nek. Allah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000-ne jerone niki wonten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Pun Nek aku Nek wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. sapa? Pelantare. 5.000 arep jaluk. Kok mau nek kuwi. 5.000 lek nek arep jaluk apa ran? Kuwi- Ya kuwi Allah. oleh-oleh Kancaku goglokan. nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek Nggih. Nek ra duwe isin tampanono. Saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekot niku Den Bagus sing ngarsa kok sikek iki ya tak critake. oh diceritakake nggih. Tak tampani aku ya isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku ya butuh. Ha nggih. Lha kok ya ngono padha wae. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. ne. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti Wis tenan. jenengan Tenan. kondur niku rejekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Brosot menghibur tok. Oh nggih. matur nuwun. Sing 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ono. Ah sing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh Yo ya. ana sing liyane saka panitia kok. Ae. Tak belani. Kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun treke riyen? Alhamdulillah. Ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake gitu riyen. Bot. Wah, nek ngondelmu. Adol trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen ra duwe ngono. Ben dheke karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh wis 5.000. Wis kono sakono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Ya. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Nggih. Monggo badhe taos menapa. Mas Sehono kalian Mas Bapak. Bapak. Nggih. Bapak sapa mau? Bapak Gus. Gus. Diteruske. Gus Tikus. Gus Tikus mboten. Pedus. Gus sing ngarsa. Gus Den Bagusipun ngarsa. Ten mriki kula nderek nggih. Pinuwunan saking sederek kula sedaya warga Desa Brosot. Amargi menika nun sewu kula menika tahun pertama di periode kedua. Ten Brosot niki kula diparingi amanah kalih sederek-sederek sedaya supados sareng-sareng bangun Brosot. Amargi napa Desa Brosot menika salah satu desa budaya.
Dari pertama adanya desa budaya dan kemarin kita sudah bubuk 3 tahun pun impen-impenan yoileren barang niki kula tangeke di tahun pertama. Amin. Niki kula wingi kula bar dilantik wonten 1000 donga umbul berkat. Oh Nggih. Umbul berkat 1000 donga kualik. kualik nggih. Sampun pun lampahaken dan menika minangka adat badhe pun rutinaken. Kala wingi dinten Selasa sampun pun lampahi menika kagem pungkasan ringgit purwa. Teras benjang tahun candhakipun menika badhe pun lampahi FKK menika saking Karang Taruna. Teras kegiatan umbul donga 1000 berkat menika tetep pun lampahaken lan ugi kegiatan seni budaya Desa Mbrosot tetep badhe pun lampahaken amargi sampun 3 tahun bubu alias lan menika nyuwun donga pangestu saking sederek-sederek sedaya ingkang rawuh wonten dalu mriku wonten papan mriki lan ugi nyuwun panyengkuyungipun doa saking Kidalang lan ugi panjenengan kekalih lan ugi saking ibu-ibu mbak-mbak oh nggih sinden supados sampunipun dalu menika saged lumampah sae lan ugi dari malam saking dalu menika benjang enjang pelayanan pindah wonten kantor ingkang enggal wonten sisih timur kantor Desa Mbrosot menika ngaten nika nderek ditepesen nggih Kidalang nyuwun sewu kula lengser saking mriki kersanipun pun lajengaken monggo matur sembah nuwun nggih nyuwun pangapunten mbok bilih wonten atur kula ingkang boten nuju prana nggih nggih Pak Lurah kalian Ki Bagus kula nyuwun matur nuwun nggih kula niku saklamine niki pun radi sauntawis nampi anugrah gangsal ewu niki ajeng kula laminating niki kula templek ten tembok nggih nggih kali dikai saking Den Bagus sing ngarsa si ana mboten gadah dereng jang sukani dilaminating sisan. Aku isin ana kurang 5.000. Sen. Matur nuwun. nggih matur suwun Nggih matur suwun Pak Lurah nggih. Wonten lepate nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah wah saiki dadi lurah. Wah. Biyen kanca asli. Ayo. Biyen kanca. Nek ya kanca asli Mas. Asli Mas. Oh. Mbok sejarahe sing kepiye wae iso buka ning aja. Kowe padha karo ngonekke nek sejarahe Pak Lurah elek kabeh ngono to kuwi. Oke elek apik Mas. Kan apik iki ketimbangane karo ala to. Ha iya. Ha iya kuwi ngarani apik ra ono ala piye? Ha. Ayo. Berarti ngonekke Pak Lurah Apik. lah kok ora dibuka? Ha tak buka isine ala. Sing ala sapa? Kowe. Lho, kok dadi tekan aku wong kowe ngomongke Pak Lurah. Kowe wong kowe ya tekan nggonku kok. Lho kok tekan nggonmu nek ana sing ala kowe, wong sumbere kowe. Iya. Padha eleke ra koyok-koyokan. Ayo disambung meneh. Sambung. Tetembangane. Yo Enting, ndak selak ngantuk kowe. Mbak Anting ki saka Banyuwangi. Iki ketoke Banyuwangi iki. Ki nang pesenan mau kon ngunekke caping gunung cara Madura. Oh, aku nek ngonekke mercon. Apa nggo Mercon jebloke kowe? jebloki kowe kuwi. Nesu e. Aku ya nyebayu awak. Yo limbuk nesu. Mbak sapa? Anting. Wah, Mbak Anting. Woi, dian. Piye, Pak Den? Wah. Wes kowe bae. Aku ora melu-melu. Wes. Tandangi, tandangi. Iki Den Bagus sing pundi to? Aku ora kadi-kadoan timbang digebuk ning kono mudhar aku. Kae, Aku sok kene bae. Coba ndelok nek Bagus kaya apa rene? Rene kon. Ayo bagus iki nek kadi adoh kok. Nyedak yo elek kok. Ya. Mula ngedong rasa wedi. Hah? Ora apa-apa. Iki Banyuwangi lho. Kene. Delok kene. Ruh kowe. Syukur kowe. Guyu, nek guyu piye? Yo, aku lagi iki lho ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi. Aku yo nyebayu. Aku kon guyu kok yo merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek kowe. Ngecek iki Aku ngecek. undang aku. Sini, ngono kuwi.
Wis sampluk sisan kowe ngono. Oh dialog wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. Ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan. Blak-blakan. Sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, nggen pundi Banyuwangine? Lah nyapa takon? Syukur. Dar ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi nggen pundi? Nyopo? Lah iki omong rumasamu salah. Ya bener to wong takon ki. Bener aku takon sampean ameh ngopo Pak De? Lah takon ora iso kok. Mas. Kan aku kakak kelas. Oh iya. Orang guyang-guyu. Iya. Tekon tak ajari mikir. Ya. Wah, kaya kendel-kendelo nek iki. Wah. Pak De. Piye? Wah. Wah, tak tiru-tiru aku. Aku. Piye iki? Untune dilebokke. Angel. Padake iki garasi ngono wae piye kok njok ngelebok. Iya. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng Nggih, sugeng dalu sami-sami nggih. Nggih. Dumateng para warga desa Desa to Pak De? Brosot. Nah. Merosot. Brosot. Brosot Kulon Progo. Mugi-mugi panjenengan sami tansah pirangan kawilujengan. Amin. Pinaringan kabagaswarasan. Amin. Pokoknya akeh rezekine ya Pak De, Mbok De. Sampun matur nuwun. Iki pripun kula? Kowe iki tak kon nembang kok malah MC iki ngapa? MC gak le teko ki kur tuwa kabeh kur Mbok De, Pak De lah sing cah nom-nom ora to. Oh nggih. Oh. Iya. Ki suarane apik lho. Ya. Karo caping gunung gagra Madura. Apik Madura iki. Wene iki Sate mending ngono ya. Nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti tak kira yo. Lontong yo oleh. Oh, lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Tong lontong ngoten ku to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos, wo goblok. Empuk. Ayo goblok isih cilik kok ya. Lah lontong iki empuk. jenenge isih cilik iki ya ora bener. Nek empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak dikunyah langsung dilek. Oh ya isih cilik tenan nek gelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting mutar kowe. Ketoke gampang dausi iki. Kaya ya. Edian iki galu-galan kowe. Idune moncrot. Apa? Donake idumu moncrot. Tak kira ki ndase moncrot boleh dune. Kuwi dudu itu. Lah napa? Kuwi jenenge Tirta. Tirta Tirta apa? amis. Apa sih? Amis niki. Aku lali ranggo Sik tak lapane. aku nyilih jarikmu. Aja. Aku ya lap-lapan. Kok ketok. Kok nggonku Oh ya ketok. lugu tenan iki. Malah Kowe kok ketoke kaya ya kae. kaya aku mengharap. Yo di Ya nyanyi. tembange. Yo dimatke tenan. Iya penak cah iki. Yo Ting, mangga. Daturke Piyai Brosot Kulon Progo. Yo, yo. Ketoke cilik gedhi. Apane? Suarane. Ha iya. Ketoke bocah semene suarane ngedap-edapi. Ngedap-edap. Ya, terus? Wah nganggo cincing barang ki weh. Ki njuk ki aja nembang karo nyabrang kali Praga iki mesti. Ya kowe ora linggo ngono kuwi. Aku tuh apa-apa tok matke. Lah ana kesempatan Bola-bali cah ki kulinane weruh wedhus. Lho iki wedhus apa dudu? Udu aku kulinane weruh wedhus kaya ngono kuwi terus piye iki. Ngadeg to? Lontong. Mon memajang. Terus? Kon gerak. Hah? Janur
Iki sinden sok melu demo iki. Kok iso? Keras banget le. Terus. Kembang bayi madari sate. Pas tuh. Pas. Rasito. Leng nyenggaki mau lah kok tok bareng. Ha suwi kene selangam. Kok seto? Sing iki bocahe perlu ambil napas nadane iki dawa kok di. Kok napas kok diambil. Aku waktu kok Rumah saku kok dibandrek laker apa piye to kok ngilang ngene wae. Yo. Pasirna berengsih tetep nganggo tenaga dalam iki. Piye ta? Atiku ki semak cek. Oh ya jantungmu kumat. Ya ayo tak terke nang rumah sakit. Wong ati kok jantung. Ayo. Deg-deg liyane jantung apa? Ati kok deg-deg. Deg-deg ati. Lah nek ati piye? Nek ati iki mung meneng wae kok. Ati ki sir-siran. Ah kok kowe muni deg. Tak gawe wong kowe ya radong kok. Berarti wong loro radong kabeh. Ayo, Nduk. Nggih, Pak De. Les, taring. Panas ojen panas ojen lengaling sayang. Waduh. Anggon kono kuwi ora iso turu ya, Mas. Muni piye? Ora ngantuk kok kon turu. Sayang. Aku karepe mung sayang 150, sayang 160 ngono, ora kowe. Ayo, Yang. Kok iyang to? Yang kakung ye, yang putri kok. Peyang ngono lho kok. Ngapa ya? Telat leng guyu. Ya, Nduk. Tapi gunung mimi soa Ora cocok. Madura. Dume dua kok ndur mimi sewangi apa? Mimi soa. Maca koran ning ngatas loteng. Ya. Ya, Nduk. make bineka laben lake Ya, aku dikedip ngono iki. Tegese apa kowe tegese? mau. Kowe iki tegese kon minggat ngono lho ngene iki. Ning kemempengan tuh cepleng ya. Indumena son barase Inumane racun nggo masih ana tegese. Bersih-bersih iki inumane banyu bening, resik-resik. Resik bersih. Krungu kuwi inumane racun iki mau dudu to. Bening. Yo. Yo. Ya, mangga. Yuk. Ki jaman pertama boleh kelingan putra
Syukur ngelak kowe. Ket mau bengok wae, Ce. Oh, ayo diombeni. Diombeni racun kuwi mau. Ora mesak. Nyuwun Pak Lurah kono. Ora usah. Kono omben-omben enak. Leri. Areng gledak. Ayo no. Ya. Syukur bisa le joget kok dadak anggere kene arep tok demek ora maju. Kula nirokke niki. Ah nek iki mau rasir joget e. Enak ya. Asik. Asik ya sayang. Nggih. Ya. Rada rono. Aku kurang ngombo. Wah, wis aku wis Tidak boleh. Aku sagung ngambak kene iki. Ora maksudnya kurang ngombo ndono. Tidak boleh. Mana? Apa nih? Kok aku wedi to, Pak? Kono ki kurang ngombo. Wedi to nek aku, nek kowe kendel. Gila kok nek. Wong kowe ali kok. Ah nek kowe rumah samu bagus banget ngono. Apa lah nang omahe bagus dhewe. Lah iya kowe ijen. Ayo karo wong wedok bojoku. Oh wedok to, Ke? Bojoku ayu dhewe. Nomor 8. Ayo sayang. Nggih. Waduh. Syukur bisa Kowe sik kowe le ngepaske suwuk ki mau piye kok. Lah ngel waduh aku tetep rapal bae. Baleni bae suwuk tok ayo. Ndak masuko. Suwuk. Ndak. Ini ana diapalke. Sing kompak yo. Ya sampean yo madeg. Heh? Ngadeg. Wis ora Iki wis iso ngadeg. Wis pisan bae. Ya aja dipaksa wis. Ojo dipok. Malah dengkelen ya. Iki iso ngadeg kowe mergo diobati kok. Ndak to Mas Mas Ayo, Jepang apa
paijong. Nah terus tik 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 tik. Piye? Kok penake? Ayo baleni gah. Bapak Ibu. Mengarep suwuk kok melipir-melipir. Dogok. Aku sing paling ra setuju ngene iki. Piye? Lah obah kabeh. Lah ya ki genah dogok lho tak resiki iki lho ning kene. Oh nek kuwi ndekku. Oh ndekmu. Ana putih ta se? Kale pasta gigi. Iya. Iya. Nying. Terus nyenyet. Enak ya. Kuwi dapalke esuk tok rekam dhewe lho, tok rekam suweke, tok rekam dhewe terus dienggo gerakan ning omah diapalke. Nek wis hafal ora dijak. Ora ngawur. Lho. Kuwi iki sindan kodang. Tegese ora dijak dolan, ning dijak mayang. Ah, kowe ora muni. Ra. Muni piye? Sesuk nek wis apal ora dijak. Ora dijak piknik lah. Kowe iki guru ora ngerti tanda koma barang to? Ameng-ameng rek. Nek titik 3 ki ono kelanjutane. Motar ora diwulang seana kowe. Lah kok ngono kok guru. Do nek kedagelan moh. Ning duwite gelem kowe tanggung jawab to. Aku mung tiru-tiru lurahe kene. Kayak iki lurahe kene iki nek duwite gelem nek gaweane didum karo perangkat. Oh lah iya. Terus ana Pak Duko sing anu kur tutwuri mawon. Ngono. Angger jam 12 kliwat blas ilang ra ning kantor. Ngono. Ayo sayang tepu kabeh. Waduh. Wah. Kaya sing mbayari kowe yo sayangku kabeh. Lho, aku ku nek dine panguwasa tak malah sak mangke Gandeng Kang Raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Marti Ukunda dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang Raka kejawi namung enggala kula tampi dawuh timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa Di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa? Mangka menika beneh kan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedane ingkang kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi dateng sangjaning para putra-putra kadewatan swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng Raka kanthi jejagongan catur netra kaneng kekara isi dipangudal-udal kula cemadhang dawuh timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di Adi Bathara Manikmaya Handra ingkang puswita rum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweraras ratnaning griya
Oh, Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babakan menapa, Di? Mesti kemawon Kakang Rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayiwangan katingal tentrem tuwin ayem miwajinem sangganing para Jawata inginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para Jawata Kakang menawi kepareng Kakang Amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngrasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing neraka gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sabab sing ngandika menika pun dados nalendraning para Jawata panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ingkang ngertos moba musi ing jagat raya. Ngertos dhateng moba musi ing para titah sampun malih para titah swantah nadyan kutu-kutu wangata kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten hawa benter kemawon ndangu dhateng neraka ing sidi pangudal-udal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged, mujudaken satunggiling panodi dhateng neraka ugi saged. Kakang Rodo, punapi? Ulun menika nalendraning para Jawata. Ha inggih. Jengandika menika kami tuwaning kayiwangan. Nadyan dipun kados menapakna menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayiwangan. Sanes kula Kakang menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh Kakang Rodo tinimbang keng rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalendraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing angka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rodo kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiang sanes Kakang Rodo. Alah dalah panjenengan menika saged kemawon pados karti sampai kesupados ing neraka munjat ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ha inggih mboten dados menapa menawi jengandika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat menika, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa seka nganggenipun semedi wekasan daya kekuwatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mengkaten Kakang. Nggih namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang ngalampah tapa mboten wonten ing angka 3 inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika ki andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra mboten wonten ingkang kepengin ngungkuli pangwaosipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madheg brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan.
Inggih Kakang, inggih. Menapa wonten satru ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg Brahmana? Mboten wonten. Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paningal batos mboten wonten satru ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten tasih ketutupan roning salamba. Perkawis menika ing andadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten wong loro saudon telu saurupan. Menika mboten wong limrah. Nanging pancen winong-wong dening dewane. Winong-wong dening sing kuwasa. Ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal. Sinten naminipun lan niatipun menapa? Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga ndadosaken gara-garaning kayiwangan. Mekaten Kakang nggih. Menapa dikuring ing semalah sampun prisa kabedhau dodo kula kapendheta manah kula. Sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada, malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun kados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ingkang kepingin gadah gegayuhan. Nanging nyatanipun titah menika dereng sagedipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salamba. Inggih, inggih. Leres kok, Di. Kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra. Sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan? Nganti daya kekuwatane sumundulana ing ngawiyat iki Bathara Surapati. Ulun naden kapejauna kula nderek. Kula ugi mboten mangertos jumbuh lan jawipun Iwang Mikro Narada. Nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati paradene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika Pukulun. Nuwun sewu Pukulun. Upami paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika Pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula Kang Sanga kuwi den saranta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuwatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi, laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sangya para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau sarana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi sarana mekaten kula kinten saking pamrayoginipun ing Raka Gusti Bangtaludal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan margi pamothaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kayangan aning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesti Bathara Guru sigra-sigra yen pramana kanca Sikrang lagi nawang sesongko Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kura reka giri ro nanggono magawe gelari rawang-wang
Didemadaning Kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan akara legek madyaning Datulaya Bali Marti Kunda Manik nalika semanten adyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piyang ngarsa tangeping nguri kok sebal bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana apa lo jaweting ing damel geger madyaning Kayiwangan kejawi wantun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sangganing para dewa para dewing samya nguningani dhateng titah kala wau manumbaing sangganing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda kanca piyak-piyak wene dalan mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta
Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing Kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenan. Perkencang warudayang Pak wong Pak wong. Lagumu lho. Bagong ki ya ngerti dalan ning Kayangan ta ya. Nganti tekan Kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekan Kayangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggon mung ngadhep Padararja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Lah edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut. Lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki Kayangan Suralaya. Waduh, monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yamadipati. Yamadipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki pulun Bathara Guru, dewane para dewa. Lenggo kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manemaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula Bu. Iya Bagong ora dadi ngopo? Bu Kulon. Ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Bu Kulon. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada, ulun kami itu aning Kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong, dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem.
Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul ku marucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun denggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayoga nunggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, inggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu. Iku Kakang Narada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepon niki to? Iya. Kakang Narada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Narada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Pangestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padharjo sak prapta kita Bagong. Nun, kita Padharjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padharjo. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njer ora senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada ngaturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong kita Padharjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki rak nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok kon nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Bu Kulun. Ndak malah kewirangan. Bagong Padharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Beneran Narada? Ngapa? Nika sing nang mburine Pukulun Bathara Guru nika ya widodari.